telo kan lho kulon, sawah kulon saiki. Engko sore iki ana kumpulan nang Pekno. Oh no. Ojo HP wae ta. Gage dipekno. Kok lagi wujud lagi nyumet ngene kok. Gage tanang temandang. Oh. Gage tak jaluk tak kapakno kowe, he? Ke jaluk tak kapakno. Cilek dimii, gede-gede gregetno. Iki nak saiki nang teman-teman. Mi apa wong aku do bendok dak ngono kok ra gede-gede ngene kok. Kok malah tambe wong tuwa kok dadi jambu mete kepiye karepmu? Aku tenang saiki teman-teman. Kok saged mono ta aku tak mek. Ini panas ini kok. Saiki nang gage engko mbek ewange kono dijak. Bah. Geger. Ya wis mono. Ya wis ah, teman-teman lho ya. Yo. A few moments later. Murah kan? Alhamdulillah sih. Kowe ape ngondi? Ayo men aku ape mek punggung kok. Kon mek aku mek punggung kok. Aku iki gak iso ah. Ra kober iki, ra kober. Ape lunga. Oh, iku kanca tak penyakit sih. Yo. Kanca yang penyakit ra kober kan. Mak aku iku ape untuk kumpulan. Lah aku jatah iku derok-derok macet udan. Lah ra kober sibuk. Bo iya wis Ngomong dhewe ya sih. Dilu. Ngajak wong. Sak mengkono apa ta? Kowe kanca tak penyakit. Wis lah. Kowe ngomong wis. Ayo. Ayo. Mangkat. Oh, pulang kok. Si cuah arep mangan kok sirakno lawuh iki mbok aku piye anak kon bongko tapi jan iki. Wah, pas cah ana jolo. Kok jolo iki kena gilawuh. Ngono wae kok jolo mbok aku sore suwen tak jelake semana dinang-nangake. Wis sak jolo wae. Pas ini jolo nek do bolong kabeh kaya kasih cak kae sijak. Pancen nek bolong ora kena dijolo ya. Wis, dekat. Sementara itu, Iki apa gue mae? Gas. Yo. Kayak ngene ngadeni dalan. Wes lah, yo. Gede kita. Wah. Di kamu di ta? Abuh, ra ngerti. Bingung Sing ndi? Weruwe. Iki ta ngono waduh tutek iki. Sok paling sagri sih. Ya. Salah kono. Jole. Wah, sak itu kok ungkap oke ngono iki. Kowe goblok iki. Gua kesan gagek medal ku takon ngewangi. Yo. Kowe goblok ora karuan iki. Kowe ku takon ngewangi. Ya wis ayo dibedol iki. Malah Gua ya. kowe gebleke ra karuan kaya sungkono. kerja bagus. Gua
Ini ki mak aku seneng. Ya, wes yo. Kanca koyo penyakit. Goblok, goblok. Sira kan gacok malam itu. Yo aku. Wah, kasane. Anak Joko. Rak dia. Wih, goblokmu. Dicekeli anak. Elek piye wong mati dhewe. Kowe iku butuhku tak kon ngancan tak ngewangi kok. Wis kalau disita ora ngamuk wae. Yo kuwi ku Mbah, kali. Yo lupa loh. Wah, Wah, rekoso nih. Ayo kubah kali wae. Kali ketan. Yo, cepet. Adikku, ya cepet. Yo. Banyak yang awal bilang. yo kono lho. Ayo kene. Aku kudu jeburan elek rubahnya elek. Yo saged kuburan. Ayo kubah. Kubah kowe yo. Siap, engko sik wae. Aku kuburono yo. Ya. Dhisik. Aku tak anu. Aku kuburono dek kene tak jeburan. Yo saged kuburan. Engko lek digango. Ora saged ah. Kita. Kok panas sing ngene. Wong sedih lho kan tinggal kok nyup dhisik deh. A few moments later. Review apa kita? Wah lele babon kok ngene. Langsung gas. Langsung semen. Cocok iki. Babon iki. Woi, abot eh. Abot. Woi. Wah, malah bajol. Iki menungso iki. Bajol, aku mau apa? Ya, anjir. Wong jolo ra itu waya. Iki menungso. Ora dilawuh berarti golek lawuh malah tok bajul. Maksudmu piye, Kang? Aku golek lawuh, Kang. Golek lawuh-lawuh oleh wong, Nduk. Derajat. Macam tak betul je budak ni. Mas aku yo lele ya, majbul bajul. Ora ngono, alek kepangan sio benar. Oh tak kon ngoni kok.